Kok entukan ae, Mas? Tahun piro, Mas? Mas. 2020. Kondisi istimewa. Regane 18 nego. 18 nego yo. 18 nego pajak yo. Ya oke. Oke. Ayo diobral mantar 3.000 mek susuk. Susuk bumbon. Mek susuk bumbon ngono ae, Jong. Iya, oke, tahun Beli yang muni iki. 2000 piro? 10 mati. Oke. Montor kuno Grand 99. Montor kuno Grand 99 6.500.000. Nego kondisi mulus. Restorasi. Oh. Loh. 2019 mau wening bosku. Wening tahun pertama pajak plat dawa. Kalau 12.500 oleh susuk. 2011 lur morning. Peleke loro. Ora mbok iklanno kene iki lek. Ora mbok iklanno lho. Peleke 2 iji, bonus pelek 2 iji, 7.700.000 nego pajak anyar gris. Wes mening cah, piro iki lur? 5 juta susuk ya. Surat-surat BPKB only. Iya, nah wis. Weleh. Lah bojo apike tak weno nek dijaluk. Iya. Oke. Wah, iya oke. Montor gedine ngene mok 19.500.000 nego lur. Tahun 2021. Loh. R15 Fitri. Good kondisi. Muweninge ngene lho. Sing pengen R15 murah lur. Ih, 2000. Piro iki ndak? 2014 kok ya. 2014. Plat K mati suwi, bodi lempeng. Mulus 7.200.000 nego. Plat K mati suwi mesin segel jos. Nek diunekno diiklanno iki tahun piro iki, Lek? Tahun 15. 2015 ACPS iki. ACPS 1 sae. 1 susuk ya. Talangane piye? Susuk orisinilan, Bro. Orisinilan. Oh. Kilometer agak 100.000. Bodi full orisinil tanpa cat ulang. Loh, belah apik ngene. Walah jerone kaya hotel iki ya. Sing apik ACPS 15. Belah L2 Super. Tahunnya 83. Kondisi yo hampir super. Hampir super. Muweninge ngene. Pajak hidup. Pajak anyar ya yo. Anyar. Pajak anyar. Lho ngene-ngene aneh nang JHP ngene. Restorasi tapi apik. Terus mampu bulak. Ya, engko dunekne, sia. Oh, tangkine utuh. Oh, enggak ada yang bocor. Gak ono sing bocor. Keren. Regane 8 jutae, 8 juta. Unekno Lek. Wah. Yes, tukang unekno. Weh, mesine halus ra majat. Tuh, lampu-lampu nyala, pajak baru, plat baru. Harga 8 juta aja L2 Super. 8 juta aja bosku. Jos kondisi top.